Produksi Nirwana Records. Loh, mandek barak ya. Gue nek gak dikene di starter rek. Tak kau nyurung kewalahan ngono ya. Sakarepmu rek timbane kere-keran. Tak angkat ya. Mari diangkat diintepno kok. Awan-awan tuku bakwan wetang kopi akeh gulane. Sik perawan ojo seneng pacaran wurung dirabi ngamuk tanggane. Ngono-ngono iku salahe sapa wak cipta. Rujak jambu dicampur janganan guyang-guyu kaya wong edan buntutan. Tenang. Surabaya Dolor pancen kutha pahlawan, pembangunane gak sampe gati. Gedung sekolahan lan jembatan penyeberangan, toko-toko lan pelebaran jalan tenang. Iya. Aku ketemu karo bakal bojoku, areke ayu pancen pilihane ibu. Saben tak jak omong mesti mesem guyu, bakal bojoku dadakno arek bisu. Klambi biru kain batik Pekalongan, lengene dawa digawe pancen pantesan. Duwe mantu dadak kok ketepaan, mara tuwa lah kok dijak jumpritan. Aku tau ngejak pacarku, tak jak andok nyang depot sing gedhe dhewe. Apik bayar buka dompet kari selawe, wedi isinan arloji tak lorot kanggo bayare. Cakap semanten sairan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Nek wis gak kuat ngendang wis ngomong. Mosok jula-juli sak emprit wis dindekno. Wong sing ngendang yo akeh lho. Amin iso ngendang. Entek kendang 8 sana mini. Engko tak tingkatno lagu-lagu kuala ndolek drum barang. Lho tapi rek, awake kudu ngedu nasib. Ono nasib. Nasib gak ono nasib. Maksudku nih rek, belajar menyanyi. Nah, iya dah. Sing enak lagu apa kira-kira? Ya? Lu ngomong rek. Semanggi. Ya. Ya? Ayo gak semanggi ayo. Ya. Ayo bungkusno.
pacare wingi bengi nok pasar sore apese markaton yo jenenge andek lemu cak potongane melakune kaya PTKT cetat cedut dua pedot bung sandale suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene padha wae diwayu bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jae yo ngecap dhewe pengen ngendok dhewe suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene kok padha wae diwayuh bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jayo ngecap dhewe pengen endok cak tuku ya nek babon rek ngedok dhewe. Wong kene menungso rek. Manusia biasa rek. Bukan burung piaraan. Ya lah rek ya prek tak rewangi sampai menyanyi ngene karepku rubah nasib rek. Bek men-mene dadi penyanyi. Bek tahun 99. Penyanyi ngetop. Ya wis tungken aku rek isa rek. Wis gak perlu ngomong ijenan ketabrak becak kok. Loh, Cak Sidik. Oh. Jenenge sapa Cak Sidik? Tadi kowe urung weruh. Urung Cak Sidik. Oh, piye. Mosok ora weruh to? Tak delok kaya Pak Ardi. Peno iku sapa Pak Ardi peno awur ae. Ha iku lho, kancane dhewe kok adane. Peno kaya metuk kanca cok lungset ae ngono Pak. Aku ndeleki kucing kok. Hah? Ndeleki kucing. Kucing? Iya anakku digondol kucing rene. Sing nomor pira? Nomor terakhir. Peno ya ngono. Warek kecemplung sop gak didusi ngono. Lho, kok kecemplung sop ya Dik? Lah anak peno sik digondol kucing lha apa? Lah apa anakku? Anakku iki mangan. Mangan nang ngene jaba. Iya ya. Terus iwake digondol kucing ngono. Sing digondol iku iwake. Duduk anak peno. Lah apa anakku digondol kucing? Kon iki kucinge iku digondol anakku ngono lho, Dik. Arek iki kon iki aja mbundeli ta ono wong ngomong. Mamula ya. Aku nek mari ngomong peno ngene mule ya. Tukaran barek bojoku aku. Lah apa tukaran? Ya bingung mulen aku ya. Asal minggu iki kon. Wis menawa malah ngomong dhisik sih. Iya. Dik, anakku digondol kucing lain ya. Lah lah bos kok boleh dagingnya sing digondol kucing. Iya lah anakku mangan ngono lho. Mangan nang ngarepe lawang, terus ana kucing liwat.
Lah terus greget ndelok iwak iku terus anakku digondol kucing. Mangan. Ustaz. Mak. Ngene lho tak kandhani. Iya. Iki gak iso ngomong genah-genah aja kesusu, ya ta? Iya. Ngene lho, Dik. Dik, anakku mangan. Iwak entek. Terus anakku digondol kucing. Kok niku bener tambah keliru. Olah aku anakku ngene. Anakku mangan. Kucingnya digondol piring. Aduh, piringku digondol kucing. Dagingnya anakku digondol kucing. Kok dagingnya empal-empal aja daging empal. Ya wis empal-empal. Marahi mungko sangan daging anakku. Lah iya. Anakku mangan empal, terus empalnya dipangan kucing. Iya bener. Lah bener. Mulane anak pun gak sehat blas ngono. Anak pun gak sehat blas. Anakku kok rotangi. Mbok ya anak pun iki. Ya robot tangi. Waduh, gak ono balunge, Pak. Pada gak ada balunge. Pernah ku ngomong tak step pernah. Gak ngono anakku sampe gak ono balunge cek menit kon iki. Lho marine robot tangi, Pak, klempar-klempar ngene. Kon niku gak ro istilah wong ngomong robot tangi iku ya. Aku iki ndolek kaya. Nang gone omah iku lho rame ajang ngono lho. Oh ya iku apa? Salah. Kok salah? Anak piro sih? Anak piro sih? Anak 5. 5. Iya. Wong anak 5 ya ajang iki kakean ngono. Supaya gak rame ajang loro ngono ae lho. Ku ajang piro? Lah rame ajang kok. Ajang selawe ngono ajangnya. Dadi rumah samu rame ajang ku piring sing selawe lho glondangan ngono. Iya. Oh, kon niku. Rame ajang iku maksude oleh dhuwit saiki entek saiki. Oh. Oleh engko sore entek engko sore ngono lho. Utun iku. Utun ngono. Etik mel aku nang Bang Dila. Mangkelan rene wae. Ayo tak cokot irungmu. Cek lah iya. Cek abuk kaya irunge baseman ngono. Maksudnya ya apa sih jengenah ya apa jengenah? Umpamane aku nyambut gawe, oleh dhuwit, teko omah les. Entek. Ha iku arane tramas. Trawas. Wah, kok trapas? Trapas. Ha iki salah kawitane. Kon ngomong trapas adik tramas. Engko iku gawe apa? Salah kawitane. Lho kok salah kawitan? Ini ada unsur dari rumah. Waduh linci piye omongmu? Lho ya apa? Kemajuane teknologi ya? Iya. Pernah bangun omah kliru dinane. Lho terus? Pernah dina apa sih? Dina Selasa Kliwon. Salah. Kok Senin ngono mbo? Ada. Ero ae arek iki. Bangun dino ya Bangun dino. Bangun omah. Lah ya iku tepakno dino. Nek Senin apa Senin? Senin apa? Aku wis ngomong, anane tak bangun dino Senin. Iya. Aku takon Mbok Muna jarene ngomong dino Senin ngono. Jarene Mbok Muna aku ayo takon sithik. Sik. Muna siapa sih? Alah Mbok Muna. Penara sih Muna. Lah karo kon Muna. Ya iku Muna iku makmu. Arek kon. Mas yo kran Terus apa sing ini carane? Iya. Bangun omah iku peno masang apa dhisik? Aku masang pendasi. Lah iki salah. Kuno. Iki duduk kemajuan teknologi ya. Kuno. Iya. Saiki zaman saiki bangun omah. Iya. Iku genteng didhisikno. Nah, genteng didhisikno. Iya. Lah genteng iku mancen kupingmu ngono ta. Lah genteng dikereng ta. Sik ta, peno bangun omah iki langgo apa yup-yupan to? Yup-yupan. Lah ya yupan didhisikno. Dadi tukang gak kepanasan ngono lho. Lah cagake kari. Lho digantung to. Digantung. Gawa helikopter ta. Kon rumah samu payung ta kon iki. Apa sih kon iku cara arek. Lah terus lawange madhepnya lawange iku ngadep ngidul. Lah iki apa? Wah iki jarene nek ngadep ngidul iku ya harus ngomongi. Ya mbok Muna maneh sing ngomongi. Jarene ngene Dik. Nek omahmu ngadep ngidul nak. Iya. Iku padha ngedep boyo. Iya ta? Ngedep boyo. Terus saiki lawange peno dekek endi? Tak dekek nok nggone nisor. Nisa iki apa salah? Nek teko unsur keamanan. Unsur keamanan iki wis gak aman omah peno. Dik, kok gawe lawang sampai teko unsur, Dik? Lho. Maling begitu nyidak buka bleng masuk. Lebu. Lah, nek omahku enggak. Oh, iya. Lawang dikek ndokur. Kan lawang didekek ndokur. Iya. Tadi maling gak iso ndolek lawang. Gak iso. Lawang ndok ndokur. Iya, munggah pasang ngondo, mlebu, tarik maneh. Tarik. Iya. Tutup. Iya. Aku munggah, jange metu ya. Iya. Munggah. Iya. Lawang tak tutup, ondo disilih wong tukang kayu. Aku gak iso mudhun, bunuh diri aku.
Kon seneng nek kapan kancamu turu emper. Arek kok niku. Bancakane ya kliru peno mesti. Bancakane ya kliru peno iku. Kok iso tiru? Ampun gak gelem takon-takon Pak Senen peno iku. Senen man. Diatur. Aku ya salahku ya takon Mbok Muna iki apa aku iki? Dadi diatur. Selametane ya. Apa e? Tungkeng, tumpeng. Tumpeng ambek apa? Tumpeng pangaya petik mulai bolos. Pitik walik ta? Tumpeng petik walik. Mulai bolos. Kliru. Apa? Wis ketinggalan. Tumpeng terus beberapa. Iku wis biyen. Saiki danyang wis gak doyan tumpeng. Ganti saiki. Oh, karo nek danyang wis ganti rek. Ya gak ngerti gak. Sementara aja tumpeng-tumpengan. Apa? Bubur ae. Sederhana tapi mantap. Oh, mbone ngono. Bubur apa, Dik? Bubur dedek. Bubur dedek. Berase saon. Saon. Dedek sak kintal. Dedek sak kintal. Iya. Didelekno jaran. Iya. Kon iki bancaan ta makani jaran kon. Lha mari. Nek gawe lawang kon biasa nek lawang iki apa sih? Ya apa? Gawe lawang dhisik apa? Pertama. Pertama iki, pertama Iki lawang ya. kusen ditekno. Loh, ya iku apa salahku, Dik? Apa? Lah pernah ya, apa? Kusen gak tak ada. Kusen ngelempo ae. Ya bener, kusen kok dekeno ya? Iya. Iya kusen biyen sik Joko kuat ngadeg ae. Lah saiki kusane wis tuwek. Cendema Wijaya iki ta? Iya. Wis tuwa. Ya kulak kusen balung bendo bener ngawur. Kusen balung benda. Kusen iku ya kayu iki lho. Kayu sing digawe lawang iku kusen arane. Sing apik kayu apa, Dik? Oh, sing apik iku Iya, supaya ala ono sih. kuat sih. Heh? Kayu stigi. Heh? Kayu stigi. Kayu stigi. Ah piro regane gak sepiro. Pira sih? Alah, isi kuat piro? ngono. Paling nek kayak kusen ya 6 juta lah, kayak kusen tok situ. Heh? Kayak kusen situ 6 juta lah. 6 juta ya? Iya. Kan kok larang kok 6 juta ya? Tapi kuat, Kuatnya kuat. tan santet. Heh? Tan santet. Oh, tadi santet gak makan. Gak ya? iso. Lah 6 juta lah tak tukok normal habis dadi omah, Dik. Tuku kusen kae 6 juta Dik kon niku. Menawa milih enake, ya apa sing ngomong dikandani kok bener iku. Lah mulai saiki ya wis apa aku Dik wis iso gak iso ya. Wis omamu kekno aku Dik ngono Dik. Ya apa? Wis ta. Kon kanca lho Dik kon. Kok manisen apa lo jaluk omahku? Alah kon sik iki lho kepethuk aku kon tau sik gembul aku lak sik iki. Kon kok Dik Kon adik ngomong ngono. Lah biyen ngene endi? Iya. Iya. Hei. Masalah keran para dewe. Ya apa? Ya apa kabar? Ya seger waras. Iya. Aku ya warung. Wareg. Wahing. Masalah keran. Iya. Wancet ayo keran. Iya pancet aku nang omah Iya. iko. Wong kula perlu menem apik. Iya ta? Iya. Nek Sedeng ae. kelemon akan gaji akhirnya kok penyakitnya akeh. Iya. Sederhana koyo kon ngene lho. Ran. Sopo? Lho kan masa panggil. Sopo sih? Iki basemen. Hah? Basemen. Loh alah, Bas. Sisop ya? Sisop. Iki bos. Ate sisop iki. Sopo ta? Lah sapa ya? Kan sampe dhewe. Ganteng arek. Karo kan jenenge. Masalah potongan koyo mahifal. Iya. Kayak apa? Koyo mahifal katanya. Ya sapa ya? Sedik. Oh, Siapa? desik. Sekil. Kok diwalik? Sekut. Sewur. Iki lho. Sidik Sidik. Wibisono. Sidik Brubisono. Sedik Wibisono. Oh, Sidik Wibisono. Iya. Bas. Iya. Laras, Bas. Oleh pengestumu, Dik. Ah, irunge ya apa, Bas? Abu. Wah, kon takon nero. Lah ngerung-ngerung kono gak ilok, Dik. Dik. Soale nek kon takon nero krungu. Soale kan direkam ae iki. Nek kon takon nero padha madani basman. Oh, ngono. Lah nek kon takon nero dodon ae iki apa Bas lho. Iki padha biru basman. Kon kei contoh. Ya apa kabare? Iki omah saiki ngalih Dik. Ngalih ndi? Nek biyen nang ngene Surabaya kene. Iya. Ini kan ya Bas. Iki Tungturi. balung bendo. Ah, saiki. Tungturi. Tungturi saiki ngalih. Balung bendo. Saiki masih balung bendo jalane dibangun saiki. Mosok. Oh, jalan satu aku saiki. Iya. Kan. Dibangun gak ketinggalan. Kon kapan bongko ngawur ae takno. Lho jalane kan dibangun. Iya. Lah terus sampe nang arek ini? Eh? Sampe Ya, nanti.
Ya biasa arek enom. Aku yo gopo aku iki. Lho. Dolek iki lho, dolek kusen rum nah. Dolek Kusen kusen. cidam iki. Lho, kusen saiki dalang ngono lho. Kusen dalang lah ono kusen. Kusen lawang kok. Oh, kusen lawang. Iya. Aku gak ngurus lawang, Ya, aku apa, bingung pikir aku iki. Apa ya? Awak wis tuwa, nyambut gawe iki mang rebut tangi. Oh iya kaya aku ya. Asem. Rebutane kaya aku kandhani kok. Tiba-tiba pernah rebut tangi ya? Ya enggak, lah apa rebut tangi? Nyambut gawe kuwi sebagai wong tani ta. Iya. Mari kok Teko beb. Aja pergi cakane. Ojo. Cake ngomong beyat ngene iku. Lho enggak, mari teko delek bibit tapi mang. Lah iya, kan temen nama bebet kan iki. Bebet cai. Bebet sebelahe kali lah bebet ah. Aku temen bebet Jombang ku ya rokoke mesti rokok kretek kae. Oh, kalau bilang bibit Jombang barang. Bibit bakal ditandur pari lho, pari. Walah. Bibite yo tandur. Oh, yo tandur. Bibit wong nyambut gawe kok sawah sing tandur. Kanggo apa? Biasa nandur pari. Kanggo apa? Iya. Mas, kanggo apa bebet? Lho dipengen basemen. Basemen lak suka-suka dadi ya. Pengen pari. Sanjane kepang aku. Ngawur ae kon niku. Apa ya? Aku nyambut gawe lah gak iso lancar saiki. Nandur apa sih? Lho, takon pertanian. Pertama. Pertama, pertanian tak tingkat. Wong nyambut gawe tani mulai pari. Nandur pari. Iya, nanu baluk dami. Dami. Nek iso balik dami ya tanduri palawija. Perlu coba nandur apa ya? Ya timun, rai, bengkuang, Iya, nandur apa maneh? terasi, petis, lontong. Go. Apa? Kon niku nang pertanian tarujaan. Aku takon menyesek aku bingung. Kok Nandur niku terasi. Sing dimaksud dibalik ya apa sih, Bas? balik dami ki ya. Oleh dami Dami dibalik. Basemen dibalik. Oh. Balik dami mari sawah nyawa mana iso ngono. Oh, mari panen pari, panen tebu. Iya, Mari iya. panen tebu, bawang ngene lho. Iya. Balik dami. Tadi langsung. Langsung. Tapi ngene langsung ya kan niku. Langsung kok pun ya ngono. Iya, langsung. Tapi anu Dik, Ya, Pak. aku pengen ngomong awakmu ya. Ngomong Ket durung apa iki? Menyanyi ta, Bang? Ket mau gak ngomong? Enggak, mang menyanyi, Bang. Aja nyarek loro gak ilok to menarek loro kancane kok. Soalnya ngene aku Iya. ngerti, kene iki ndelok jam. Iya. Nek sak jam iku pernapasnya teko cangkem. Oh iya. Sak jaman teko irung. Oh iya. Iki Ngono, irung mulai iki ya. iki ero ya. Mangkane bengung. Sani wak lomba-lomba bek napa. Kon ngomong, ngomong ya sih. Ya, Tek, ngomong. iku biyen asale ya apa irung iso sakmene iki ya. Asale lho asale. Walah. Pas ojo mangkel aku takon. Enggak. Nek munggo dolek sejarah ngono Ya, menggilan kon. Masa sih? Menggilan. Iku ben apa lairku ketatap ngono. Walah apa? Apa digeblak liru irunge ngono. Walah apa? Ah tepakmu delem ben kenyunyuk rokok irunge iku. Terus apa ya? Iya. Dintupno tawon biyen Mbak. Gak ngono iki ngomong irung tok omane. Adakno Ya apa ya? Apa ngomong-ngomong? Coba? soalku iki mah ya tegese. Oh, wes. Wis apa? Apa? Wah, hanya kok dublek. Adakno Lah ya apa? soalnya awakku iki mah diarani cukup ya kurang tapi gak serba kurang. Ya ta? Tegese mangan langsung. Oh, Cuma mangane iki- langsung sak iki. Langsung. Dadi mangan esuk sampai sore ku mangan tok, gacik prei. Langsung. Kulane gede Kamu sakno sapi aku. Adakno. Jare mangan langsung. Mangan langsung gak tahu gak kurang gak tahu. Oh, gak tahu kurang, gak tahu melarat. Gak tahu melarat cekak. Serba pencukupan. Cukup lho. Lah cuma sih tak pikirno ya. Tapi urip mulai wis tetep sih. Oh, tetep. Endi tetep? Tetep Bang. Tetep nih. Tetep. Lah kok tetep tak takon ya apa tetep. Heeh. Ya boy, heeh. Hari ngono. Heeh. Soale ngene lho, awak dhewe iki ya. Iya. Sing darani wong tuwa kaya aku iki. Bener ya, bener ya. Aku wis eling, wis putu-putus anak-anak. Iya. Eling saiki wingi gak pati eling wingi. Masa wingi gak? Wingi gak eling. Oh, iya. Lah wingi sukete tanggane entek. Oh, iku tepake dadi. Wingi semaput kok aku jane. Goblok iku takno. Ngene lho maksude eling iku dhek iku wis sadar. Sadar. Oh, ala. Sadar. Wis insaf saiki. Wah. Pikir aku ya ngono. Insaf ya, iya. Tapi kok pengaruh luar biasa. Padahal Penggoda nang awakku iki lho. panjenengan ngono pengaruh kepingin siji ya keturutan njaluk loro. Iya. Saiki loro kepingin pira? Lho, aja ngono ngomong apa kan? Sedeki. Lho lah iya. Wale, iku hitung-hitungan kuno. Lah iya apa? Siji loro telu. Iya. Teko telu. Heeh. Telu kepingin loro. Iya. Mari telu kepingin loro, mari loro kepingin 1A. Satu bahasa itu. Oh. Saya nak maksud ngene lho. Iya. Iya nek Joko karuan. Iya nek judo wong aku wis putu ya. Iya. Aku tak pikir-pikir koyo pawan kembang aku iki. Wah, Temenan. Oh. bener. Pawan kembang aku. Kembang. Lah wong ana arek wedok ngadeg ya. Tak liwati sret ya. Iya. Lututi. Lututi. Oh, Dadi nututi peno? iya. Lah ya apa gak nututi? Lah iya apa? Wong tasih kecaut dengan sabuk peno ngene.
Lah opo ngawur ae, Dik? Bos. Mulane aku iki saiki iki ya. Apik aja ramai ini. Aja ngomong lho kok. Ket wis rawe nek rame. Aja ngomong. Lah rame seneni kok. Oh, ngono. Sing nyeneni sapa? Aja. Kon balik nang aku maneh. Aja ngono. Soale yumu iki ya. Lak luar biasa. Yumu ki nang ndi, Dik? Ngono mah. Sing jange dirabi ku yumu lho. Lah apa? Lah opo kok datang yumu. Lah Iya ku te bojo. apa semeno de bojo ku? Lah Mursia bojone kalilan. Mursia lu bojone iki yo cak kalilan. Lah kon yumu. Lah iya di mana mes Yumu itu? kuwi omahe trompo mbok munah iku, ya. Mbok munah ke trompo bangil. Ngerti ya? Apa gondeng kok arek kono. Lah iya. Yumu iki bojoku lho nyelukno kon. Oh iya. Pernah nyeluk. Dadi kon diuruki. Iya. Nek nyeluk bojone ya pasti yuk ngono lho. Loh, yu ngono. Aku biasanya nyeluk emak. Emak, yok. Mak. Ya, iki panjenengan nek cacel wis mau ora emak apa dhewe gak ngono. Emak, yok. Iki pancene gak mesti nek ngurui apa gak mesti. Saiki dikandani yuk ya. Iya. Pengenane enggak? Cek makmu tak tukokno gelang ngono. Mak ayo, mak. Iya. Saiki yu. Lah nek aku nyeluk emak iku pantes bojoku. Soale bojone, Dik. Lah nek kon nyeluk emak lho, ya apa? Apa aku iki aneh baseman? Apa mak Yatmani? Ayo. Apa mak Yatmani? Ada rek kira. Nah, mulane ngene lho maksudku iki. Iya. Aku lak nduk krentek, nduk karep aku iki. Karepku iki mang api-api maneh. Warek iki masalah. Warek iku meneng. Arek umur piro? Arek Umur piro? Lho, umur 21. Lah umurku 20. Tapi lah banding tambah aku. Banding. Oh, pas maneh umure 20 rabi oleh Iya, perawan. ngerti. Arek iku ngerti arek iku. Arek Kok meneng. sampe gak gelem arek nom-nom. Oh, iya. Milih pas mantu. Iya. Lah pas bapak gak dipilih. Kamu bojone. Lho, kamu bojone yo, takno. Pernah tau kayak apa? Lho, jaluk ranjang tempat tidur kompi tak tukokno. Keranjang. Keranjang goblok. Ora. Oh, niku ranjang tempat tidur lho, tempat tidur. Tempat tidur ya ranjang barang, wah. Ah, basa Indonesia lak ngono. Oh, Indonesia. Tukono tempat tidur. Tidur kompi tak tukokno. Meja kursi tak tukokno. Iya. Tapi gelem nrimo, Dek. Lho nerimo. Loh, anak cinta rek wedok iki. Cinta lho. Tapi tukokno tempat tidur sak sakure. Apa sakur? Ndukure tempat tidur iki lho. Sakur. Sakur nak mulih nang ngene Jombang. Sakur. Ndukure tempat tidur iki sempuk iki lho. Sakur semelok cempaka putih kok. Pelawak itu. Kon niku kasur. Oh iya. Oh, kasur sakur. Oh, dolir liya munah. Iya, kasur. Kasur. Lho Iya, sing kari iki lho. Ya ngomong-ngomong ambek aku njaluk ali-ali. Waduh. Wah, iki kakean. Iki pero. Wareng ngene. Oh, perot. Perot. Peok. Lho. Perot iku apa? Iki lho repot. Oh, repot coba. Bas ini lho warang ngene. Iya. Kok nek njaluk dia aja lali. Nggonku ali mek siji ngono. Iya. Nek ali ku loro. Lali bledek kampungku. Kon kali-ali mek siji, ali-ali mak umume Cincin. yo cincin bahasa Indonesia. Alah. Yo ali-ali ngono. Iya, ali-ali wis. Ya gede-gede ini 5 gram utawa 10 gram. Iki gelem Lah, gubung. oh pakik iki takno. Lah aku bingung kan. Waduh. Ya apa usaha duit apa carane iki? Aduh gawat. Waduh. Oh niku nyilirno atine kancane. Gawat. Mau gak istilah sing enggak kon iki kan? Kira-kira butuh pira, Pas? Butuh pira kayak lali? Ya siji tok ae ali mau sampe Enggak loro. duwe. Duwe kira-kira 10 gram saiki ndelok regane. Saiki sak gram 110. Lah iya, kurang lebih 100 kena ae. Ngono lho. Tapi arek wedok iku kon kok lali mesti gelem ya? Ya mesti. Sapa sih arane arek? Arane Siapa? Rame. Siapa? Oh, wis aku. Iya. Wis. Sapa sih? Coba. Boten krung. Ah, kon niku cenom kopengmu iku. Kan. Wadah kon. Lho iya. Lah iya. Apa? Apa? Ada kan niku nek arek. Kayak apa? Ojo kan kanan yo kan. Jenenge lucu ya? Iya. Coba cerita. Ada ya apa? Aku ra jenenge Iman. Lupa iman aja. Ada dah jenenge Teka. Tibane jenenge Jipa. Wah, kon niku kopeng tak kecer kon niku. Iku mau. Iya. Ya apa lo, Bas? Kan kok kebimbang arek iku lho. Siapa jenenge? Aku karo. Oh, dublek karo kan katakno. Banter ta? Kupinge sailir gak krungu bedek. Nek ngomongi irung diangkat dhisik jelas ngene lho. Dicundang sik ngono. Wong bisiki bengung. Jenenge ya Heeh. Kastini. Oh, arek iku tau kasti ngono lho. Wah, aduh lah apa Ngawur ae.
kenali ben. Lho, jenenge Kastini. Oh, Kastini. Kastini. Arek iku meneng lulusan kok SMA. Mosok Iya, kene wong tuane kurang mampu, gak iso kuliah dekne. Lo omah, kerajinan tangan bordil. Bordil. Bordil apa? Lho, bordil apa gegermu? Bordil apa? Jahit-jahit lho, jahit-jahit. Oh, jahit. Terus arek iku nek metu tuku jamu nang Kupang, metu aku tak kei. Apa anu ya, Bas? Engko jangan-jangan kok isi ponakne Kastamin. Lho lah opo? Duduk. Ben aku nang pasar kembang tak kei 10.000. Rekonane Kastamin iku ekuan. Saiki ngene ae ya, Ya, pengen apa? supaya cinta nih ambek Kastini iki. Iya, iya. Aduh endi, saiki aku tak bojo peno tak warah, tak kon ngamar ngono ae. Kon kok gendeng takon niku. Tepat iku tepat. Oh, tepat-tepat bathukmu sempal kono ah. Ya emak iku diwarah. Emak-emak lah apa kon marah? Dijak nglamar. Oh, kon karo wate mammu kon niku. Oh, ya bojoku nek muring-muring sak nggon-nggon aku turu tau. Diseret sarung disek-suwek adakno. Kon gendeng takon niku. Peno gak ngerti peno kelemahane peno iku. Ya, apa kelemahane? Soale emak iki ya, nek adik mbujuk-mbujuk ngene tambah murang-muring. Nek Ah, terang-terangan, Mak, iya. aku lebih maneh lamar gelem. Oh, gak gelem tak wayu gak gelem ngampur rek. Ya Wis apa? jakal emel aku. Tak akal. Ayo usahno ya apa? Wis tak akal usahno pokoke. duit ngono ya apa? Pasrah mek aku meneh kan. Pokoke ngene lho kan. Wis tak Oh iya oleh iya. ya. Ya wis. Ya wis. Iya, tak Iya, ya. Ayo ayo Ya, ayo. ya.